dari nyong. Ya garing kolong. Ini kan randa kempling ya. Nyong ya arep randa kempling. Iya. Randa kempling. Ngoduki watu. Iya. Nek ora jengking ora metu. Kela jelas saru. Saru keprimen. Randa kempling ngoduki watu nek ora jengking ora metu. Ya ora saru lengop. Bisa ne ora saru. Ibu-ibu ngene mangun weni, ibu dasawismane, ibu PKK niki pada rajin arisan. Eh. Arisan sing kudune sing sah, ki kudune dikocok. Uh-huh. Lintingane diwadahi gelas, iya. Terus dikocok-kocok-kocok-kocok-kocok, dijengking. Tuli metu lintingane metu siji lengop. Pak mantep, kerosen apa nih dalang mempetuyuh mboten dalang tok loh kulo beda di penyakit anyang-anyangan gini ku anu mempetuyuh ora ceritane piye ceritane kulo saking Banyumas ya meriki ya lateng pom bensin meriku ya kulo mandek ya mandek teng pom bensin terus kulo melebu teng toilet melebu teng toilet nguyuh pipis lah kulo bayar 1000 perak lah mereka ngomai sing nunggu toilet oh ya, gerendengi gerendengi bu bisa maca pora ke toilet 2000 kok bayar 1000 wong kula orang ngerti ya ya wis ngene sing 1000 cek jalu kula awe 5000 ya awe 5000 kan dongane jujul 3000 3000 nggih kok sing jaga toilet bu pangapura ora ana jujule lah terus ngene ibune nguyu maning dadi nek 3000 kula nguyu cerat-cerat angger sing nang wit tak ketek. Beda-beda. Kowe nesu ya aku ora wedi wong aku ya ora ngerti sing mbok omongke apa kok. Ya kowe aja meneng omong karo kono sing mudeng iki kae. Mudeng napa Mas? Mudeng. Mudeng. Kaya mudengan karo nyong. Mergo mbiyen tau ngene. Iya kan aku mbiyen kenalan jaman padha nome kan. Tau kan WA aku kan dilebokne WA-ne kono. Oh iya, biyen iki tau dilebok kena. Ning ora sida. Sing dilebokke iki apa? Kena jerapen jelup. Sing dilebokke apa? WA-ne kae Mas Kanggo karo WA-ne Mas Kanggo. Mas Kanggo. Karo Mas Kanggo WA-ne dilebok nang WA aku. Ning ora iso. Ora iso lho. Sebabe lho kuwi jerapen jelup, Prof. Angel. Aku mulo langsung bae ora usah nyong ngomong kok tek wae. Wis sip. Ya. Angel-angel kok kanane uli mikir uteke. Uli mikir carane men kok malah 5000 sing go ngapa? Nutuk somai. Oh, ora ngerti duit. 2000 kok jare 5000. Oh iya 2000. Ora jebulane ora kaya kowe. Duit tapi aku angger duit sing cilik-cilik pancen ora ngerti. Ngertine sing gede-gede. Ya nya, iki 1 juta, 1 juta kuwi. 1 juta kepriman 100.000 lah. Ya 1 juta. 1 juta. Nek delok iki nek 1 juta iki 100 ping pira? Ya ping 10. 10 lah, mripatmu diculak ngene iki lak dadi loro, telu, papat, limo. Oh, dia kena sisa. Heeh, tumpuk-tumpuk. Ya ora dadi nek semene. Lah pira? Ki nggo maringan ae urung. Ngojek. Lah dilala kula mriki jam 4 sore. Oh lho. Jam 4 sore dilala ya gimana jam sepi niko lah. Lah ibune dilala mboten teng dalem. Lah si teng pundi? Ibune lagi arisan. Oh. Arisan mak tindak jam loro nganti jam 4 turung wangsul. Lah terus? Lah terus kula teng mriku teng daleme mriki. Nggih. Bapak Kamali niku teng dalem dewekan. Lho. Nyong rasane nyong kok ngapa arep dikapak kena ya kuwi. Kula rasane deg-deg ser lah pokoke. Lah terus temenan kula diundang teng Pak Kamali mene blek manjing ngasih. Oh. Manjing. Manjing nih. Melebu. Melebu yeah. Mene blek manjing. Oh nggih Pak Kamali. Lah terus kan melebu kula lah terus Pak Kamali perintah kula blek anu lawange dikunci ya mbok ana ayam melebu ngono blek. Niku teng jero kamar. Kula teng jero nggih udu kamar lah ruang tamu napa nggih. Oh. Tapi mandang kelinglingan.